bingung aku golek gendon, akhirnya aku coba telepon Rohim. Lah nyang apa? Boro-boro goleki aku kok ngongkon wong. Goleki dhewe apa wis pancen-pancene wis ora sanggup tenan apa piye? Ya lek wis ora sanggup, ngomong ora sanggup, panggene ning endi engko tak parani menisan. Ning aku ya tak marekne lekku gawe lanjaran karo gawe gejek ki lho. Lelek butuh gejek engko tak gawakne, butuh pira ngono ae. Aku tak marekne penggayaku sik nyambut gawe iki. Engko sore tak goleki engko sore. Aja ngene iki tak goleki panggene nendi engko tak gawakne pisan gejike. Nek nggih oleh-oleh teko Jakarta kono engko parakne ning Jakarta. Timbangane golek ya aku ora cetak-cetuk wis ngakoni wong malah ora petuk pisan engko golek dhewe ora saguh. Ya wis, entenono sik. Tak marekne lekku nyambut gawe. Gawe gejek iki.